Langsung bolo ndoke dipecahno. Ya, ae. Langsung wae bayeme dicemplungno. Kayak ini bolo ya. Langsung cemplungno kabeh. Terus dilep-lepno kayak ini bolo ya. Assalamualaikum bolo Mas, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nek syukur sehat, moga-moga sampean ndang waras, terus ndang lunas. Bolone Mas urip ning desa iku trae nyenengno. Kadang gak perlu repot-repot tuku sayur ning pasar, mergo kabeh wis tersedia ning pekarangan, kadang yo ning halaman, ning samping rumah, bahkan ning kebun. Lah kaya iki bolo. Iki masih jigok sayuran sing ana ning guritan. Saliyane iku bolo, urip ning desa iku yo ngekeki kesempatan kanggo menikmati udara segar, pemandangan alam sing indah, terus iya urip ning desa iku luwih santai, terus yo damai. Kabeh iku bolo kadang iso menciptakan kenangan sing gak terlupakan tentang urip ning desa. Ambune lemah sing lembab, suara burung sing berkicau, senyum hangat tetangga yang selalu menyambut, kabeh iku bagian dari kehidupan desa sing sederhana namun penuh makna. Terus bolone Mas ana sing eling kenangan tentang masakane mae utawa mbae ning desa sing spesial gak? Contohnya dino iki bolo, Mas channel ape gawe salah siji menu masakan desa sing melegenda. Yo kaya ngene iki lho bolo, enake urip ning desa iku. Bahan-bahan sayur ngene iki ning guritan ono, ning pekarangan ono, ning kebun yo ono. Kaya iki mang sik dijikuki, terus diresiki, dioceki, diumpah iki mang. Terus iki ape dimasak apa bolo? Iki ayo dimasak jangan bening. Jangan bening terus engko disambelno terasi. Nek sampean penasaran kelezatan karo keseruane masak iki kaya apa? Pokoknya ikuti terus ning Mas Channel. Mas Channel Gobios. Iki lho bolo, bahan-bahane jangan bening iku. Pertama iki bayem, terus iku mang kates wis dioceki, terus ana wortel, terus iku bumbune ana bawang, brambang, terus iku kunci. Terus iki bolo, bahan sambele ana bawang, brambang, lombok setan, terus lombok abang, ana terasek. Terus iki engko ayo digorengno ndok mata kebo. Wis, langsung ayo dieksekusi. Pertama bolo langsung aja kompore dikakno, terus disorno banyune ning jero gendoke kaya iki bolo ya. Iki secukupnya saja. Terus selanjutnya bolo, bawang brambange iki digeprek ngene wae yo. Kayak ngene bolo ya lho. Brambang karo bawange iki digeprek kaya ngene. Terus dirajang. Terus iki kuncine bolo ya. Kuncine iki ya digeprek kaya ngene lho. Digeprek. Kok digeprek sampai pendeng kaya ngene iki bolo. Nek wis bar digeprek iki kabeh bolo, langsung wae dilebokno ning piring kene karo ngenteni banyune up terus disisihno sik. Selanjutnya bolo, langsung wae ya katese iki diiris ngene. Ngirise kaya ngene bolo ya, tipis-tipis kaya ngene. Dadi gak dipotong dadu ngono iki kaya. Nah, iki wis bolo.
Nek wis langsung wortele ya di ngono bolo. Ya diiris kaya ngono iku mang. Nah, kaya ngene bolo ya. Diiris tipis-tipis ndowo-ndowo kaya ngene. Lah iki banyune wis umep bolo, langsung wae dicemplungno bumbune ya bolo ya. Nek bumbune wis langsung ae bolo kates karo wortele ya dicemplungno kaya ngene. Terus aja lali bolo diudek-udek kaya ngene ya. Lah kaya ngene bolo, nek wis banyune umep mulak-malik kaya ngene langsung ditambahi uyah. Terus gula. Aja lali micine ya diplungno bolo. Terus diudek. Dinteni sampai meduk. Langsung bayame lagi dicemplungno. Lah iki bolo didelok sik kates karo wortele wis meduk apa urung? Wis meduk bolo. Langsung wae bayame dicemplungno. Ini bolo ya. Langsung cemplungno kabeh. Terus dilep-lepno kaya ngene bolo ya. Terus diudek. Dan sampai meduk. Terus engko ayo ditas. Iki bolo bayam wis mateng, dadi nek kelan bayam kudu suwe-suwe mergo bayam iki enom bolo ya. Jangane wis mateng langsung ayo disisena dibekek kene bolo. Oke, langsung ayo goreng sambel ya. Tumpangno sik wajane. Langsung ae genine dikakno bolo. Lengane secukupnya saja. Wis panas bolo menyake langsung disorno. Wih, wih. Ditutupi nganggo ngene bolo ya. Ditamengi ngene, tameng. Lagi bolo, lomboke wis mateng, langsung ae ditas. Aja lali bolo tambahi uyah, micin karo gula. Langsung ae diulek. Lagi bolo sambelnya wis lembut wis dadi, langsung saiki ayo goreng lawoke yaiku apa? Ayo goreng endoke. Langsung ae bolo dikakno kompore. Endoke disiapno. Yen panas sik. Langsung bolo endoke dipecahno terus diplungno ne wajane kaya ngene. Aja lali dikeki uyah saiki ngono. Langsung bolo diwalik nek mateng separo kaya ngene. Mateng bolo langsung wae ditas. Terus goreng neh ndoke. Kaya mang bolo kayak uyah saiki. Langsung aja diwalik bolo. Mateng bolo langsung aja ditas. Terus digoreng neh ndoke. Ya, kayak ae. Mateng bolo langsung aja ditas. Arek siji langsung belum memisah. Ya, selali. Balik bolo. Mateng bolo, langsung aja kabeh kaya dipangan mesti rasane bias. Langsung aja bolo, ayo iku sego ya. Akeh pisan boy. Ini bolo ya. Langsung goyang karo jangan iki. Jangan semua akeh. Ini bolo ya. Langsung mek ndoke bolo
karo sambel iki sak lewek pisan ya. Aja lali bolo kerupuke ya tambah enak. Terus kayak biasanya bismillahirrahmanirrahim. Sambel dadi bayem terus ndoke iki aja lali bolo langsung dibulok. Oke. Sambelnya kerasa. Terus bener-bener cocok karo hawane bolo. Adem-adem koyo ngene iki. Garudan. Mangane karo sing kuah terus anget-anget koyo ngene wis. Cocok tenan. Cocok tenan dina iki bolo. Masake enak, sayur beningnya seger. Pokoknya matur nuwun. Sampai nanti video Imam Lawar sampai akhir. Tetap aja lali like, comment, share, subscribe kenapa? Dan video Mas Channel luwih berkembangnya. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ning Mas Channel. Mas Channel. Go! Yes. Andane sik boleh.